Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati dak tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do kerah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la dalah. Engko sing mburi tak gulunge kok. Wah, nggak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana rajapati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate dirga yaksa. Pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe. Ora usah ndadakakean gunem sing tanpa guna. Neng kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe. Legek-gegek sadulita mel-mel. Wong tak delok mau iki ketoke sedih kok bareng eneng kreativitas saka kanca-kanca padukuhan Karang Kadempel kok begijikan ya, Tru. Bapake ra ngono kuwi, krungu swara gending, swara tembang sing dheke seneng, mesti ora bakal kene arep wis tuwa terus begijikan. Iki mau ora kanthi kanyono-nyono seka nek ora kleru. Gending rujit. Kethuk kerep kena ngarang-arang. Tendang. Mangkelake ora. Iki mau jenenge gending paseban. Paseban yoba kuwi apike nganggo lasem nem. Iki mau jenenge paseban, gending paseban, Pak. Medune iki mau digarap diganti dayohe teka. Wah, ditemoni. Dayohe teka gending ya mir. Wah, jan. Penak tenan pancen do pinter-pinter tanggap marang suasana. Monggo lek ku ngabari mung nganggo sing nganggo HP kuwi WhatsApp. Wis do cukat cakut trambil terginas. Anggere bar do madang pikirane do padang. Dikon ngopo-ngopo mesti cekacek. Anggere ora madang-madang. Semene kok goblok kabeh. Ora ngece lho, Pak. Kanca-kanca pakumpulan Karang Kadempel iki arep kaya ngene iki SSN. Sarjana seni. Sarjana seni oke lulus wis kesuwen. Biyen dek bar lulus pancen pinter-pinter. Ning lulus kesuwen mongko do nganggur. Kepinterane menguap. Bali goblok meneh. Sembrono kaya ngono iki. Arep kaya ngene iki ya rombongan. Iya. Lho gareng kowe slamet. Pangestune bapak sehat. Kebutuhan sak bendinane kecukupan, Pak. Syukur. Sing wigati kuwi wong urip ki ora usah ngrangsang. Gegayuhan ora usah werna-werna. Sing jeneng beras gula teh lan sak piturute ngomah kudu ana. Nggih, Pak. Mergo panjen kuwi nggo kebutuhan. Perkara duwe pepinginan apa-apa jaman saiki diampet dhisik. Diampet obat mencret. Kae diapet ya. Ora sanduwe gegayuhan sing mulu-mulu. Nggih, Pak. Butuhe anak kecukupan, bojo sehat, kowe ya waras. Kuwi wis apik banget. Nggih. Karo ngenteni padhanging swasana, aja kendhat tansah taberi ngucapake syukur ngersaning Gusti. Nek perlu pendak bengi
tangi turu gregah njupuk banyu wudu terus tahajud ngagengake asmaning Gusti uripmu saya temata nggih Pak ngestokake dawuh Pak gareng kok kon salat tahajud wong asar kuwi kleru kok ora mbiyen ora sembrono saiki wis pinter kok ya rumangsamu padhake Petruk padha raharja Petruk ilujeng Pak bekti kula kunjuk lah anggere krungu suarane Petruk ki gandem Petruk wonten dawuh Pak padha raharja sak praptamu ton sapa nayung kawidoten nireng sambi kula bekti kula kunjuk wah sian gandem arep gede gandem cilik kemo Semar iki jane wah bareng nyuwara anak-anakku iso gawe lega piye Petruk ngomah sae Pak anak sehat bojo sehat kowe dhewe waras wah wis ngono kuwi mula padha digatekke ngendikane bapak nggih kaya sing tak omongke karo Gareng aja tansah kendhat olahraga nggih mergo kuwi ngunggahke timun apa Pak ngunggahke timun imun weh ora anggote ora timune arep munggah ya men arep medhun ya men ayo kuwi iso menangkal waduh saking penyakit yang bakal mlebu ning awakmu nek awak sehat ki penyakit ora mempan kaya bapakmu iki tuane semene rung tau dicokot nyamuk rung tau cokot nyamuk weh ora cerdas dome lemut kae temancep ning awake bapak ora cerdas ora kok perkara bapak ki sekti ora ning mergo bapak ki kulina prihatin nggih kulina tapa brata kulina poso kulina ngurang-ngurangi kulina cegah dahar cegah ngunjuk cegah sare cegah dedet anek cegah dedet ki kaya saben dina ha ayo kuwi klebu lelakon ah Pak nggih napa sing dikendikake Bapak ajeng kula istokke dawuh jane niki napa to Pak wayang Sliman bengi iki lakone pancen pamundutan dadi aja dianggep iki lakon pakem ning iki pancen lakon gaweane ingkang ngersakake ngono bareng aku mbagekke kowe mbagekke Petruk kok dadi kelangan kaya ana sing ora tak bagekke siji anakku Bagong demben ana seminggu kepungkur pamit karo bapak nginep nang kene sewengi Bagong esuke pamit arep golek gawean neng kutha nggo samben le dadi abdi dalem negara Ngamarta bareng aku buka lemari sertifikat BPKB ora ana digawa Bagong kabeh bocah kok nekate kaya ngono sertifikat ayo karang kadempel kene pula edan Bagong ki aja mbare kaya ngene digawa kabeh waduh amengko nek digadekke piye Pak nek upama dienggo sangu sing jeneng wong tuwa ki goleke apa-apa ki dienggo anak dadi upama Bagong nyolong sertifikat lemah BPKB kendaraan sing endi Pak becak kae oh BPKB kok becak becak kuwi ana BPKB-ne padake. Mergo kae mesine motor. Wo, sing betor kae to, Pak. Suwe ora tak nggo. Tak modif. Waduh. Ban mburi tak nehi ban stum. Kejaba iso nggo angkutan menungso, uga iso nggo
apa? Ngremuk krikil. Oke. Tekan seprene Bagong kok urung ngetok iki jane bocah iki golek gawean apa. Ku kek menggo dalan. Ketemu karo kanca-kancane mbiyen sing seneng keplek main dadu. Umbul lan sak piturute. Layang-layang omahku didol dienggo syarat golek gawean kowe ora apa-apa. Lah nek mung dienggo nuruti hawa nepsu main apa ora kelangan. Ya mugi-mugi mboten. Bagong niki kadang kala ya sok waras ya sok edan. Mula pas budal golek gawean iku ya muga-muga Bagong niku waras. Pancen sing tak jaluk kaya ngono ora kendhat nggonku nyuwun marang ngersaning Gusti. Gandeng Bagong ki butuhe luwih akeh tinimbang kowe mula wis orane nek dheweke tumuli budal golek gawean. Muga-muga entuk gawean ingkang sakmurwat, muga-muga entuk gawean sing pantes kanggo adimu Bagong. Ya sing tak jaluk ya mulih. Upama entuk gawean kuwi adoh parane ya eling karo mula bukane, eling karo bumi kelahirane. Karang kadempel kene iki bumi mutagedhi Bagong. Mula ya dheweke mesti mulih. Ora ketang tilik wong tuwa, ora ketang munjung wong tuwa. Aku ki ora diwales apa-apa, ora bakal nuntut, ora bakal njaluk. Waton anak ki do ngerti karo wong tuwa, kuwi wis dadi swarganing wong tuwa luwe-luwe. Nek anak kuwi padha mbangun miturut karo wong tuwa, nindakake dawuhing wong tuwa, ora nate meranggal karo rembuke wong tuwa. Kuwi dadi swarganing wong tuwa. Luwe-luwe nek neng njaba ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Ngerti sokan sakun. Wong ora dong ngarani sopan santun kuwi padha karo mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ning arep duwe anak bagus, arep duwe anak sugih. Saben dina iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa nek kelakuane merusal bedugal. Ora ngerti unggah-ungguh. Wong tuwa kaya wis anguk-anguk lawanging swarga tole. Nggih, Pak. Saged-saged kula nggih ngoten. Anak-anak kula ya tak didik kaya ngoten nek liwat ning ngarepe wong tuwa ya nderek langkung kula nuwun. Mergi sakniki budaya kaya ngoten niku wis ora ana. Kula niku ya sok sedih nek nyawang teng arep omah tengok-tengok nglapipit. Terus ana bocah liwat tanpa nderek langkung. Ora muni lamit Pakde. Kula nuwun Pakde nderek langkung Pakde. Wah, kaya niki teng atine kula lara. Mongko biyen niku budaya kula lan panjenengan menika saben dina dilakoni dening wong bocah-bocah niku. Ning merga saniki saya suwe teknologi saya modern ya wis terus budaya ditinggalke. Mongko wong niku nek wis kelangan budaya niku bakale ya ora apik. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya pasrawungan, budaya ana ing omah, budaya ana ing jaba menika kedah dipun tindakaken. Nek wis ora dienggo menungsa kelangan budaya menika ngembane uripe tanpa beda kaya dene kewan. Merga kewan niku ora butuh budaya, ora kenal budaya. Wah, apik. Gareng ki nek omong pancen bener. Lambene apik, ya mung matane sing ra apik. Rasah nesu ora karo bapak ya kuwi santai kok. Niku. Wetro arep matur apa? Mboten matur napa-napa. Lah kok lambene ceklam-klecem ngemut banggula, Pak. Dilepeh. Ngemut kok suwe-suwe. Marai gula darahmu munggah. Pola celeng ki. Tememplek nang gitoke. Asalahe ning ngarepku ora. Wah, mbuang gula kok diidokke ora. Ya nyun ngapura. Wah. Ya wis, muga-muga dina iki anakku Bagong teka. Muga-muga dina iki anakku Bagong wis rampung le golek gawean terus entuk gawean terus iso digunakake nggone duwe niat golek sandang pangan nggo nyukupi marang kulawargane. Mugi-mugi ngaten, Pak. Iya. Semare koten prayitna semulire seka
Tityani Gandayani ing kocap kacarita dereng dangu anggen sami Mbalwacana kasaruh ingkang mandhap tuwin ingkang mlajar saking katebian kanthi ajele-jele kaya wis datan kiyat angampah raos kapang jroning gali pangudasmaraning nenggih Lurah Bagong kang nyumurupi ingkang Rama Lurah Semar lenggah wadaning pendhapi alah Pak Bapak aku sowan Pak aku wis bali Pak aku kangen karo sliramu Bapak aja dinyanyake lho, Gong. Engko ora entuk den kok. Malah Pak. Bagong. Nggih, Pak. Bocah kok pintere rajam. Meng ngekep bapane nganti nuklekke kursi. Kowe iki nek ora gawe aku tuna kok rumangsaku ora. Saking kangenku maring sampeyan, Pak. Cahyamu kok malah saya pading. Mame kopen, Pak. Syukur. Syukur. Selaminipun kula golek gawean mangan kula jan ora kaya ning omah. Nyenengke, Pak. Ya syukur. Awit entuk sangu sertifikat kalih BPKB. Niku nggih kula gadhekke dienggo menjaga kesehatan kula. Iya, ora apa-apa. Gadhekke ora apa-apa ning sesuk dijoli. Hah? Sesuk dijoli. Sesuk nggih manepun kula sugih. Lek arep sugih ki kapan? Mangsaku kok janji kok mung waton nyelekep ora. Piye? Entuk gawean apa ora? Pengestune Bapak kula pun nangsal gawean, Pak. Syukur, syukur. Gawean endi? Kula tak crita perjalanan kula, Pak. Iya ora apa-apa. Mboten kesuwen to? Ora. Sak penakmu. Kula njujug wonten ing pedamelan ingkang nalika semanten mengutamakan wonten ing kepinteran komputer, Pak. Waduh, komputer wis radon, Pak. Nah, bareng dites niku kula kan buka Likitop. Apa ngarani wis ra iso kok ya. Buka apa? Likitop. Likitop ki sing dibuka ngono, terus kene ana layare kaya film. Terus kene ana nun hurufe. Hurufe Jawa. Jawa apa? Likitop zaman apa hurufe Jawa? Hurufe ya abjad. Heeh. Lah teng mriki kula buka. Teng mriku dites kalih petugase pabrik rika. Niku kula urupke, Pak. Ceklik ngoten. Saora-orane kula nate dipun diajari kalih putu sampean. Dolanan Likitop. Kula ceklik ngoten terus kula sambungke ke warnet. Ngopo ning warnet? Sing iso dienggo ndelok apa lho, Nduk? Internet. Internet. Wah. Langsung kula buka Pornhub. Tendang dasmu we. Menungsa ora tatanan. Aisyahku meng kuwi. Bareng ngoten ditiliki karo sik ngetes.
Loh. Kok seperti ini? Pergi kau. Nengok kula metu ora ketampa. Weh. Ha terus ana bengkel terus rame banget. Sajake anune apa jenenge petugase kurang. Ayo anu karyawane. Bisa bengkel? Bisa. Aku coba dites nanti diterima kerja. Oke. Dandani motor Honda 70. Weh. Angel kuwi, angel Honda 70 iki motor kuno kok. Nah, tak bongkar terus. Wah. Bareng tak bongkar terus tak pasang meneh. Dicekleke iki mlakune mundur. Seneni aku karo petugase. Kon lunga meneh. Ora ketompo. Madang aku. Ha iya. Ha entuk gaden sertifikat kok. Ha iya wis. Pokoke dukai madange ya ta. Sing penting awak sehat. Ha iya. Ah, terus bar kuwi fotokopi. Weh. Nang jalan Jodipati ae to. Kidule Kasatian Dorene Werkudara. Ah iya kan ana buka fotokopi to. Ah iya. Fotokopi Gemaripa. Ah. Fotokopi kok jenenge Gemari. Nek ngono difotokopi aku ya dites. Heeh. Kok fotokopi sak buku iki kuliah tulisane kewalik kabeh. Tundung meneh aku. Ah ya jan angel ya, Gong. Angel tenan golek gaweane. Wong ki sadar aku terusan. Ternyata wong bodho ki pancen wah ngrekoso. Mula ora ana wong bodho ki golek gawean ya angel, ya ora arep dadi wong duwe ya kangenan mergo ya uteke terbatas. Heeh. Bar kuwi kowe mlaku ngidul aku aneng jalan Sawo Jajar cedhak Kasatriyane Ndara Nekula. Heeh. Nang kono ana omah, Tru. Ah iya. Angger aku liwat ki suarane ceduk. Lampune abang biru kuning. Mubeng. Oh. Tulisane daun laut. Wah iya. Terus aku mlebu niki nggen apa? Niki latihan nyanyi. Wah, aku nang kono daftarke pemandu nyanyi. Oh. Aku kok ganti rok. Karo kok ngeki benges, karo kaki apa jenenge tank top. Iki kok ngopo aku? Kula ki lanang e. Mlumet meneh aku. Wah. Angel golek gawe ya kok. Angel aku. Heeh. Rong dina dodol es. Weh. Saking bingunge aku dinyewa gerobak dodol es. Lagi entuk pembeli loro. Heeh. Juruhe kecemplungan laler. Ha iya. Wis bacul dilek karo pembeline. Wah wis gelas dibanting, njaluk kerugian lan sak piturute wis pokoke rekoso aku. Terus aku delek-delek nendi? Nang dalan. Dalan apa? Nang jalan Plongkowati. Wis cedhak Kasatriyane Ndara Abimanyu ya. Heeh. Nang kasan Plongkowati, wah jan luar biasa tenan. Ah iya. Nang kono ana tulisane PT Sejahtera Damai Berkarisma. Oh, PT Sejahtera Damai Berkarisma utawa gede banget tulisane SDB Security Services. Apa? SDB Security Services. Service limoco service. Nang kono aku daftarke niki niku napa niki? Nang kono kuwi jebul jasa pengamanan. Oh, terus apa jenenge? Sekul kuwi lho, security. Daftarke aku. Wes dites awakku sehat ora. Alhamdulillah, Pak. Wes. Get-geti ora. Alhamdulillah aku ketampa, Pak. Aku saiki dadi apa jenenge iki? Pangkate sak dhuwure. Pokoke sak dhuwure nganu Pak, aku sak dhuwure Kapolsek. Oh. Apa? Satpam. Awong aduh goblokmu. Aku tukang jaga saiki, jaga keamanan. Dadi ngendi-endine ana bab sing ora apik lan ngutawatirake,
Iki aku sebagai keamanan kudu iso gawe tentrem, Pak. Kuwi apik kuwi. Kuwi becik. Lan kuwi nyenengake. Lah iki aku dikei seragam abang putih. Lho kok seragame SD iki piye? Anu sing udu abang biru. Biru putih. Kathoke biru, lambene putih, ndase biru. Lah pancen. Pancen caidan tenan. Apa ana satpam kok kathoke putih. Apa? Kathoke biru ndas lambene putih, ndase biru ya apa ora? Kuwi, Pak. Mula aku rawuh sowan bapak iki ngabari nek aku wis sukses entuk gawean, Pak. Ngono. Ora negara Ngamarta, ora kasatyan Jodipati, ora kasatyan Madukara sawu jajar bumi Ratawu. Nek ana masalah dan membutuhkan keamanan, aku saguh ngamanake. Lumantar PT SDB ku mau. Ya apik-apik. Syukur nek ngono tole. Aku melu seneng. Muga-muga donya iki tetep tentrem. Men aku ora ndek gawean. Wah, tendiang sisan kowe. Ya saura-urane sing digayuh ki tentrem perkara ana apa-apa ki dadi gaweanmu. Meng kari ngenteni wae ngarepan kae wis tak tulisi. Wo. Keamanan servis PAM. Lho, kok banyu bareng? Servis PAM, keamanan Bagong menyediakan keamanan, ketentraman dan kue lapis. Edan tenan. Ben aku ya bingung iki masane. Ngene iki wae tekan 2 jam wis beres. Iya. Terus kok masalahe piye? Wis. Piye iki? Piye? Ya kowe mau, Pak. Aku wis entuk gawean iki mung kare ngenteni ana wong menehi gawean karo aku, kon nentremke apa ta apa? Wis ora ngomongake apa jenenge keamanan sing kerusuhan sing dilakoni dening menungsa nadyan kutu-kutu warang atogo. Dok rusuh. Aku sing wajib ngamanake pokoke, Pak. Bagong malegang legong ngelingono satriya Wiratamtama ing dereng ngantos paripesame Mbak Wacana. Kasaru rawipun Sang Hyang Pikula Narada ingkang tumiyup saking dirgantara karya cingak kang samya mula.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amraganggeng awita denceng-dencengan ora kanyono-nyono lah kok iki kaya nrada tedhak ana ing Karangkadempel. Kowe padha slamet Kaneka Putra. Awer kenceng warudayang Pak Pong, Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Kakang Semar nggih. Tansah pinengan ing kawidatan ring sambi kula sowan kula tebih sakira beda bekti kula kunjuk Kakang Ismaya. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula mun dinggo jimat paribeng gayana ing kasantosan. Bu kula narada bekti kula kunjuk. Nala gareng lun tampa pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paribin daya ning kasantosan dipun sekecaken anggenipun engkang ayo ora kurang prayoga bekti kula kunjuk pukulun Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana kula tampi dawa sami-sami pulun dipun sekecaken anggenipun lenggah ayo wis ora kurang prayoga beneran rada ora nganturaken bekti anggere tekan Bagong mesti ngawur iki ra merga saka paklinan ulun ya ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Bagong kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan Narada eneng apa lah kok dadi sumengko sowanmu sajak kesusu tekan ning Karangkadempel apa saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening Manikmaya menika ngaten Kakang Semar estunipun anggen kula ngabiyantara sawaduka Kakang Ismaya menika jatosipun namung dipun utus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Kinani ngaturaken bilih dinten sak mangke kayiwangan nembe geger. Geger perkara apa? Apa saka pakarti ning Manikmaya dhewe, apa pancen ana wong kang ngrabasa ning kayangan. Kekelempanipun para Nalindra Yaksa wonten kalih Nalindra Yaksa ingkang ngetapaken sangganing Prawadyabala. Minggah wonten ing kayiwangan nedya ngrebat dhateng pawaosipun kayiwangan ingkang dipunasta dening Adi Pramesti Manikmaya. Mila tumunten samangke para Jawata anrenggalang kridanipun yaksa kalih menika kala wau ewadene para dewa sami kawon kapracondang kendang kontal kamprapal awit kasektanipun yaksa kalih ingkang ngrabaseng kayiwangan menika kala wau. Tumunten Sang Hyang Manikmaya dawuh kaliyan ingkang Raka inggih rahipun Narada supados wonten ing Karangkadempel matedhaken timbalan. Yaksa-yaksa menika mboten badhe saged mundur saking kayiwangan menawi mboten wonten jago titah swantah ing kedah minggah wonten ing kayangan. Kosek. Lah kowe golek jago kok ning Karangkadempel. Inggih, amargi ingin dipun jawuhi dening Sang Hyang Manikmaya menika mboten sae kejawi namung putra panjenengan inggih menika pun Panakawan Bagong Kakang Semar. Kagatri sangga pirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana waduh wah glelenge kepati-pati iki Truk lah kok dadi Bagong dadi jagoning dewa kon gawe tentrem kayangan kon jaga kayangan iki piye karepe iki ulun dhewe ya ora ngerti nala gareng merga iki dawuhing Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Lah. Gong. Napa? Midhanget sabdaning Hyang Pikulun Narada apa ora? Wis krungu. Nek ya ora arep tak saguhi. Lho. Sebabe apa kita kok ora saguh? Teken kontrak. Saiki nek meng kongkonan ngono kuwi njaluk tulung ki wae. Ditulungi ya ora krasa. Dilabuhi ya ora krasa.
Jaman saiki niku wis angel wong lelabuh kok ming tanpa apa-apane. Saling ngeten. Kula sago munggah wonten ing kayangan ning ya kuwi kudu ana imbal balike. Imbal balike apa? Dewa ora bakal wegah maringi marang kowe. Pun sak kersane dewa le maringi. Ning nek kula maju ana peperangan ora basing yaksa loro nika niku tataane nyawa. Pun sakniki mang penggalih. Nek wong tataane nyawa niki terus nuwun sewu, ukurane ditimbang karo Raja Brana Picis. Bedor. Raja Brana Picis. Pira wis jajali? Kula tak takon. Pira? Ning mboten ajeng kula imbangke. Napa sing dadi dawuh dewa kula estokke dawuh Gandeng Bagong niku wis nyambut gawe wonten PTSDB. Kula membawa nama supaya tetap baik dan membawa nama tetap harum. Sehingga kula tetap lestari dan kula nyambut damel wonten ing mriku. Ya wis sakarepmu. Ning sing wigati kowe munggah ning kayangan. Diantu-antu dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Sowanmu ning kayangan Suralaya panjenengan tindak rumiyin. Kula tak ganti kostum. Engko nek pun kula ganti kostum, ganti klambi kula nyusul teng mriku. Iya, aja citra ya Bagong. Mboten. Kula mboten nate citra. Estu kula mboten nate citra. Kula mesti nusul. Bagong nek pancen kowe niat tenan ya lakonono. Sabar, Pak. Tenang wae tak petunge. Sak pungkure betrot-rot aku mesti bakal metung-metung. Ning aku mesti sago munggah ning kayangan. Nah, nek pancen sago, ulun tak kondur dhisik ning kayangan monggo kowe nusul marang panjenengan ulun. Nggih, Bu Kulun. Kakang Semar kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati betrot-rot aja kaya bocah cilik. Sing kudu mbok lakoni wong ki nek njejaluk tulung mongko kowe bisa nglakoni kowe dadi wong sing pancen pinter ngrampungi lelakon mau luwih-luwih kowe struding dening dewa kuwi aja sok nyuwun sesulih apa-apa nek diparingi ya matur nuwuna teges kowe rezekimu ingkang kalal ning nek ora usah gresula. Ora usah nggersula merga percaya Gusti mesti bakal paring liru lawan kowe nggon wis nglakoni kabecikan. Siapa? Mangkato tak sangoni Basuki nir ing Sambikala. Nek wing Basuki tok ora sak anak bojone sangoke Mbak. Aja Basuki iki tegese tak sangoni pangestu. Nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nyuwun pamit. Bidal dinten menika, kewajibanmu dilakoni sik ora sembrono. Kewajibane dilakoni sik. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Pak? Duwe kewajiban nglipur sangganing para sutresna budaya. Ana ing adegan guru-guru. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Ayo ming sak nggone, Tru, ora apa-apa. Santai wae. Pun Bapak Mang semingga. Kula kalih Petro karo Bagong tak. Kula kalih Gareng karo Petro kalih Bagong. Alah, kowe kalih Petro kalih Gareng kalih Bagong. Waduh. Kula kalih Gareng kalih Petro, kula tak nglakoni nglipur para lenggah. Iya Bagong mongko budhal. Ora sah pamit karo aku madhep mantep atimu. Sendika ngestakaken dawuh, Pak.
njaluk pamit ya, Tru. Nendi? Lho aku minangkani anu ngendikaning pukulan Bathara Trada. Kon munggah ning kayangan. Ajare arep ganti kostum. Seragam saka pimpinamu. Wah, iya, Deng. Engko ndak ketone aku ki ora terpimpin ya. Ha iya. Ilayana. Mati-mati weruh. Ametri loso. Manglono mangapitira apa aku taruh kana heeh gending kutut manggung marioneng tapane si Joko Loro Lertate ciyo mandra kini yo nonton si Joko lamar Sri Mbambam Mbok Sri Gading Mbok Sri Gading isor mlati isor kemuning Mbok Sri Gading mlati isor kemuning tunjung bang ding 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 nang ning nang dung dang dang dung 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 dang dung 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 dang dung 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 dang dung dang dung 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 dang dung dang dung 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 dang dung dang tak de tak gang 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 wis senengane wah gedeng ape-ape kok ana ora iso kendangane aku anggere ngendang ayak-ayak isane meng ngono kuwi tak dindak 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 aku oke luntul-luntul penae kok penak ora aku naik kayangan ya Neng ya sing ati-ati kon wah seragame apik ha ya ngene iki ana identitase jenenge we lho emblem neng dada PTSDB atas nama Bagong. Wah. Aku budal. Ya wis kono mangkat to. Ler sapating sun tumiling angulati. Ler sapating sun ya kowe kurang medun kowe. Ler sapating sun. Ndase rasa medun. Angel. Aku gendeng ya sakaremu. Sing kepenak. Apa jenenge? Apa kae, Truk? Sing endi? Lah wong aku meng sing metu saka siji lho. Ah saka siji yo. Meraino semopang. Oh, menyurah we goblok. Wis menyurah we. Ah sing endi? Ngenangin jo masuk angin. Hakro supaya tetang dilintang tak kekuntang dedet dilintang tak untang dedet dilintang gamelane terus ndang dilintang tak terang sakaremu arep gendeng apa sakaremu Tot kaya terus ya. Nandeng tak kekuntan drang tak
Sutung Danda kublak-kuntak Sutung Danda kublak-kuntak Telung gentung Wah. Oh. Ra cocok kendang. Aku nek ora nggawa gawan kendang dhewe sak. Dang dang dulung dang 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 dulung dang dulung dang ge tak kun tan det de tan dulung dang dulung dang dang tak kuwi meneh weneng ke wae sak polah-polahe. Kuncung pangantarate tan dulu tak cinta dulu tak cinta tak cinta dulu tak cinta dulu tak cinta Utak jejeli selop cangkemmu lho. Ora ngerti iringan kok bujal nolo garing. Mangga kula dherekaken.
Ikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris. Risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Gaur kencang marudayang pak pong buk bolong kali cedhi sapa sing gawe. Iki lha kok dadi wah kaget aku. Nganggo sandangan kaya mengkene. Iki Bagong lho. Ngam tiwan perjiwanten boyo mirah boyo ingsun sing ngremuk dadi ndika. Sambang rapet sambang liling. Tung tak tungdang tak ndelang-ndelang. Golek ana watu kepruke ndase. Malah omongane ndlewer-ndlewer. Inggih Bu Kulun, kula ingkang abdipun Bagong. Wah, lah kok dadi sandangamu. Bareng dadi sarta kesinampiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi wah ora ketang sithik ya mundak bagus. Panjenengan ngece kalian kula Bu Kulun. Kula mboten mindak bagor bagor piye? Bagus babar belas Bu Kulun. Malah menika busananipun ketinggal sedaya sami sesak. Wis ora dadi ngopo sing baku kowe wani lan kowe sago njaga kayangan kasinggihan mengkater Bu Kulun. Ingkang minangka dadi kenaman kayangan jenenge Prabu Dirgayaksa. Ngetapke para wadya balaning kabeh padha wujuding buta. Ulun paring dawuh kalawan jeneng kita gandeng kita mung kewajiban jaga kayangan. Sing wigati bisa piye carane nentremke kelawan sarta ngendhake kamurkaning Prabu Dirgayaksa sak wadya balane. Dimen kayangan tentrem aja nganti ana tumetes sing getih. Aja nganti ana ingkang dadi kurban. Kita kudu ngulir budi ngasah kadiwasan Bagong mekaten Bu Kulun. Kanthi cara-cara sistem ing sampun kula ngertos. Jumbo kalih menapa sampun dipun perintahaken saking pimpinan kula. Kumpul sak mangke kula menika dados keamanan wonten ing kayang. Dinten mangke badhe kula ginaken cara-cara supados sak mangke sampun ngantos wonten dumawahing kurban. Wonten ing pihak kedua belah pihak. Mangkata dina iki ana repat kepanasan menapa dereng dipun yupi-yupi. Repat kepanasan ki jeneng aja ora kok diyupi-yupi dengkul kita. Mangkata nuning ngestaken dawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wangebi kula batur nurut. Mugi-mugi kula saged angentas memean tenang ngentasi karya Kulun. Wah. Mubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Dirga bau namen anyang-aliman atet benglan ini mawai amang toang wonten timbaningan namun ini pun apa kabeh para wadya bala isih duwe karekat bantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirgayaksa nggone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa nyet anyeh
manggem ing nawuh mangan ing omat tukang enjing lengkeng rambut koyaknya. Kang mangkono iki wis ana pirang dina dewa nggone tutup Karisela matangkep. Miturut saking pamit angkon sampun ingkang dinten lengan menika. Nyamraput anggenipun teng wonten ing karepat kepanasan 3 dina kacingian mekaten. Wah, tak tebak Karisela matangkep, ah. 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 Yata laruta saking kutha sang Kurakula yen namutusa sang Sri bujleng iblis lanang padha cek-cekan. Truk. Iki buta kok ana karburatore ya? Karburator piye? Sing mburi kae lho, sing ngarep kuwi butane wangun. Ojang gedhe suarane ambar sing mburi iki kandhane. Enten ana nek do nglokor. Iya. Bisa iki, Kang. Iki goleki sepuyere wae modar iki, Tru. Sapa iki? Niwang Sukmana mangadilene ngono sae. Wis Kang biasa wae kesuwen. Omong biasa ngono kuwi kesuwen. Takon karo aku jagoning dewa. Sapa? Cindhe Laras. Bagong, kowe sapa? Aku Dirgayaksa. Undir omau. Ana banyak kuning tiwanek ayangan. Ani ora kuning ora nanti naning tiwanek ayangan lung ane pamono balik dengan jago. Golek ana kuncine di off-ke kae ndak ngono. Ayo ndi dewa. Ndi dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak pringgake sarana becik kowe baliya. Aja ganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nasthithekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati tanpa petung. Mergo ati ki ana pambujuking tumindak sing ala, ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do kerah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la dalang. Engko sing mburi tak gulunge kok. Wah, nggak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana Rajapati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate Dirgayaksa, pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe. Ora usah ndadakakean gunem sing tanpa guna. Neng kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe.
Minggir. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. What? Ah. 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 Oh. Ah. Omong karo pengrawit iki perang gedhe. Perang jagoning dewa karo apa jenenge sing raman kadewatan le ngiriming sembrono. Iya. Pamer le do iso imbal. Agak aku terus. Iya biasa. Kuwi sing mimpin Gareng. Gareng ngendang lho. Heeh. Pritilis tangane ora. Ngendang kok tangane wak kuwi kaya ngoncaki kewaci. Kaya ngoncaki bak anu apa? Kaya ngoncaki bakule anu apa jenenge? Sing apa? Anu nek perlu ganjur. Wah, iya ora apa-apa. Ganjur dadi ketok aku nek perang ki wangun. Ya, ganjur, Reng. Hah? Ganjur. Ganjure piye? Waduh, aku iki khusus pengendang sampah e. Ganjur ki sing piye omongane? Ganjur ki dadak ole ming luro-luro, ming kuwi tok. Heeh, ora nggo 6. Ora. Dung dah. Wah, kuwi terus kok kendange menggo kendang cilik kendang gedhe. Krung rang prak. Dah. Krung ratun. Dah, ngono. Kuwi perang gedhe. Ora nggo batangan kili kita. Ora. Kili kita. Oke, dadi. Oh, kancaku rasa latihan dadi kok. Ah, bukane. Ayo kendang gedhe. Dah. Lane. Oh ya, aku kedapuk kon nabuhi Bagong ya ora kose. Piye Gong sida ganjur? Sida. Ganjur apa ganjuran? Pabapang. Nabrak ndasmu kowe. Ora nesu. Senopati kono ganjur terus. Ya. Slomprat. Ora Gong, ora to. Kendang gedhe. Ha iya. Ha. Wah. Komeng trangtung. Wah. What? Oh. Wah, aku ngapa ki mau?
mbiyen dilatih pencak. Mut. Gareng sesek. Reng. Dan pentasku ora diringi wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah, iso dipotong iki bayarku iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirah iki ndang iki ndang. Tak dandang. Drang ngono, ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur. Ora usah reng, rasa. Kamu ora we? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Tenan. Tak unter gulumu pedhotek modar kowe. Waduh, aja. Tanai urip. Ning kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal kok gandul sirahmu kowe ngayal. Ngayal aja. Truk, sing ngedram sapa sing ngedram? Gareng. Dan gareng apa-apa dirangkep. Datu ngono disus. Ora kalap sami. Kapok aku tak culke ning manut karo gandul sirahmu e. Hot. Nyuwuk rasa karepe dhewe. Suwe nek kono kuwi njur suwe dak ora. Iki mau sampah Bu. Sampah. Wah, pentas ora sukses iki jan. Iringan rusak. Sesuk golek penata iringan liyane gareng lho. Mangkel aku. Ha iki piye iki? Ben suasanane Bali sampake sik, Reng. Sampake sik. Aduh. Ngati-ati. Susu mah nyampar gendere penerus aku. Piye? Ha iki rada lara nggodhok kendangane, aku sik kendang. Apik kowe sing ngandang. Sesuk bengi gareng tak usah dikabari. Oh iya. Diomongi nek celimene batal. Oh iya. Senget aku. Dirgayaksa. Ana dawuhmu apa? Ayo kowe sak wadya balamu bali ora gawe kisruh kayangan. Kowe sadar kudune. Kowe sebagai kawulaning dewa aja kok pisan-pisan kowe iki duwe niat. Ya kuwi gegeden nempiak kurang cagak. Kakan gluduk kurang udan. Iya. Duwe niat ning ora tok seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung makhluk biasa, kowe mung makhluk padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek dewaning para dewa tok asta, tok gawa, kowe kelakon. Apa kowe iso gawe tentreming jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Dipikir ora? Janji Joko Pengalasan. Isih mapan ana ing kayangan, aku sing tukang jaga kayangan gawe tentreming kayangan. Aja pisan-pisan gawe kisruh. Ya. Aja ngegowo dhewe kancamu akeh. Kancaku ya akeh nek tak ketapke. Ning aku didhawuhi karo pimpinanku aja nganti tumindak analogi. Truk. Kekerasan anarkis.
Aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing halus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pasduluran. Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Iya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan, Joko Bagong Pengalasan. Jenengku mulak-malik. Iya wis iya aku ngaturake panuwun. Syukur Bagong dene kita wis bisa gawe tentrem kayangan. Kita wis jaga katentremaning kayangan. Nggih Bu Kula. Lho. Gareng sikile kok diperban kok. Nyampar nderep penerus kula. Wis ora apa-apa aku dadi pitukane Bagong wis bisa gawe tentrem kayangan. Muga-muga sarana Bagong ingkang duwe sifat kaya mengkono kuwi dadi patulan dan tumraping sapa wae ora nggunakake cara sing kasar ning luwih becik nggunakake cara sing halus. Kanthi rasa semanak lan pasduluran kabeh bisa ayem, tentrem, nirbaya, nirwikara.